Kali pulih Telaga Sari Kecamatan Sayang-Bungen kanthi dicara tasyakuran bumi mengaturi bumi. Mugi-mugi desa Telaga Sari dados desa ingkang subur makmur gemah ripah woh jinawi tertata lan raharja baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Para warga masyarakat tansah murah rezeki panjang usahane selamat dunia akhirat. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Menika ambajutaken suka parisupul lipur dhateng warga masyarakat. Lagu ingkang mau dereng dipun pinangkani saniki dipun pinangkani awit wekdalipun omber. Sapunika wonten layang ingkang tumibone lakon. Menika saking Bapak Ratno Bawor Mania nggih saking Somawangi Madraja Banjarnegara. Lagunipun Pranda Sinden nggih mangke dipun pinangkani saking Pak Darsono penyanyi ya. Lagu Tekrek Wong Tuku Wedhus. Lagu Pasar Kuno, lagu Esuk Awan, Kiye Bungkakno Lawang. Aku mandek mudun ya. Esuk awan ning omah wis ora tahan. Keluyuran golek sing tak sayang. Ora lagune kuwi lho. Nggih. Cuma mandan kelarin judulnya dari ditulis sahire esuk awan. Lajeng lalu saking kang karti lagu tinggal katesan dereng dipun pinangkani. Monggo setunggal bawa setunggal nanging kula nyuwun donganipun Mbak Nova. Nah, nika nyobi swanten perawan. Atus napa suarane? Ilu jenenge jam Mbak Nova. Ini. Oh, jadi gede. Dia bawor mana? Sami sehat Mbak Nova? Alhamdulillah sehat. Syukur alhamdulillah. Saged suang kali wonten ing kali kula niki nggih. Nggih. Monggo pinarengan nulipun dhateng para kesepuhan. Menyuwun dipun berkahi kelagon utawi jenengan napa bawa. Kula manut mawon kali panjenengan. Kinten-kinten badhe nyekar menapa? Pinarya kanggo nyoba para kesepuhan ingkang tasih kasa sedhampun. Sineman Nika enten podang kuning. niki tulisannya sih esuk awan ning omah wis ora tahan. Gimana nomor dipun paringi kodang kuning mawon dipun bawa nggih. Lanjut. Sekali jumeneng nggih, Mbak. Nggih. Sinden antik. Udah ngomong ramah-ramah. Kirim cara bensin ke pantai motor Supra. Pak Justru itu irit. Ya di sini irit. Soalnya jenengan kan itu kan caranya buka tutupnya buat nambah sih. Jadi irit. Irit banget. Justru sing irit kuwi sing digoleki kok. Napa nggih? Nggih. Oh. Monggo dipun bawani. Tintingan mana? Tintingannya mana? Tintingannya Mas. Kurang ya? Bukan kami rapi mandar apa jadi kurang? Komandan. Ini dipasangkan kali bender. Ya kan kali bender. Oke, Mandar. Dodok. Nomor pentut. Tintingannya Mas
Aja gawe guyu kae rasa tentang. Natian wujud demo paksi Aja wujude anu. alus manis kormrat hati Saya kok kasih lurus. Suri-suri dong sila. si podang kuning ibu bunga ingat tiku nyanding bisa dadi